sing. Jeng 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 jeng. Awas koncone kate lewat. Oh. Oke. Oh. Apa sih mbok kowe melok-melok bengok. Nah, kono kepleset kok. Iya, iki sogo model anyar iki.
Mbok, enak mbok sambele. Wow. Sambelmu masuk, Mbok. Nggak salah gue. Banyak. Di air terjun guys, akhirnya air terjun kita makan. Mau mantep sambelnya jod. Enak. Enak. Sambelmu istimewa. Nek sing sisa tak bom mulai. Sambelin teh. Laris manis jadi. Tuh guys. Oh enak. Enak nek. Yo tak mancik yo. Mancik. Terus. Mantap Pak Eko. Ini nggo sarung tangan. Tapi sing drijine ora gak apa-apa sing ngangkat-ngangkat bareng kuwi ora tapi sing tipis sih. Ayo tunggu.
jering keol ini bukan ini jering. Kok dicek? Enggak jering bojoku. Oh ya, ayo